Panembahan seno lati kapati haman suci sudah nawalan nafsu suara kula ora diserak Mas enten Mas. Anu bladekan nih Pak Do. Nggih mboten ya. Lah terus anu supporter bal-balan ben bengi nobar Argentina. bar delok poli to. Nggih. Ngale pinlop niku lho. Iya. Pinepsu tapa Aku lane tanah biyen siang ratri hama Insa alhamdulillah sakit kalau sinom ya ora kalah lah nek karo Gojes ya ora kalah. Ya, cara kalah sithik ya patut ae lah kok. Nggih. Ya alhamdulillah Mas Arif dalem punika saged nderek wungon. Menika termasuk salah satunggaling adat menapa menika tilaranipun para sesepuh ingkang sampun surut ing kasedan jati ing pranyatanipun kebudayaan utawi budaya ingkang adiluhung menika saestu sampun diakui oleh dunia. Nggih. Jadi sudah menjadi culture heritage UNESCO warisan budaya tak benda. Nggih. Minimal nuwun sewu, dalu punika minimal sudah ada 4. Jadi budayane wong Jawa sing diakoni kalih donya dalu punika mun enten 4 sing dilakoni sing dilestarekne panjenenganipun Mas Min Pierre. Napa mawon, Pak? Ing salah setunggalipun wayang. Wayang kulit menika warisan budaya tak benda yang sudah diakui oleh dunia lewat UNESCO. Nggih. Ingkang angka kalih gamelan. Gamelan menika juga sekarang juga sudah diakui oleh UNESCO. Sing nomor 3 menika wangkingan panjenengan keris keris sekarang juga sudah masuk warisan budaya tak benda, sudah masuk ke UNESCO. Lan ingkang kaping sekawan batik ingkang diagem bapak-bapak batik itu sekarang sudah masuk warisan budaya tak benda, sudah diakui oleh dunia yaitu masuk di dalam UNESCO. Nah, tepuk tangan. Nah. Wong Jawa menika bangsa sing hebat, bangsa sing luar biasa, Mas. Nggih. Titikane bangsa hebat menika nggih wonten sekawan. Napa mawon? Siji duwe basa dhewe.